telepon apa ya? Oh iya. Halo bos. Ya. Loh, anak gua. Sibuk apa ora? Ora sibuk. Kepriwe bos? Ki aku garap nyeluk tulung. Tulung golet nak. Oke. Golet napa bos? Golet nak kiye. Kenu rahasia lo. Aja ngomong siapa-siapa. Rahasia? Iya oke. Oh iya, anu golet apa gue? Tempe. Tulung golet ya. Hah? Tempe? Oh iya oke. Tenang bae oke. Seru-seru. Rahasia ki lo. Oh iya oke. Arep golet pira no? Siji bae. Bisa kaya ngana, mangkat. Ya oke, siap bos. Bisa ngana, oke, mangkat. Jadi ya. Siap bos, oke. Beneran ana wong tongkrongan. Takonlah, mbok ngerti warung tempe sing nanti. Permisi, Mas. Ana apa? Arep takon, Mas. Apa uleh? Takon ngira takon be, mbok takon dhewe apa ora? Nek njaluk rambutan lho ora uleh. Ya cok palangan takon disit, mbok, Mas. Ya wis, arep takon apa sih? Iya, Mas. Arep takon nggih, sing ana bakul tempe sing nang ndi? Tempe apa? Tempe sing enak apa sing ora? Ya sing enak Mas lah. Tempe sing matang apa sing mentah? Mentah apa matang ya? Mentah ben enak apa mending matang? Oh ya Mas, matang bae Mas. Sing matang, sing gedhe apa sing cilik? Kayane enak sing gedhe lho. Sing gedhe bae Mas. Oh, sing gedhe. Sing tipis apa sing kandel? Tipis apa kandel? Sing muntuk ana Mas? Ya ana. Sing ireng apa sing putih? Arek samplu kabeh tekampleng koe. Entak kon bener-bener kok. Malah nggo dolanan sok. Ya tempe dituku, Pak, Bu, Om, Lik, Mbak. Mas, tempe kotak ana, tempe abah, tempe gede nggih, nang kene yo. Tempe enak banget, bukat blak ketakat. Apa maning bar digoreng esi anget anget. Ini cerita tentang tempe. Panganane wong abang nang kene. Rasane nang endi-endi padha bae. Rupane sing beda kono karo kene. Tempe putih berarti urung mateng. Kul tempe apa ya? Ya tempe dituku, Pak, Bu. Tempe enak banget. Buket blek ketak. Mbak, kita tempe ya? Utuh, kita batak.
Bata? Lho iki ngomongnya tempe. Lho wis ngerti tak, Kun. Wis sage iki, tempe nih, dituku. Arep sing gede apa sing ambak, dipilih ge, tuku. Sage. Iya iyalah. Iki nyobar tuku, reyang bae. Oh iya, Mbak. Nyar takon uli. Takon utang uli apa ora? Ya ora uli lah. Udu, Mbak. Nyar ora utang lah. Oh. Jarku sih anu arep utang. Wis sage. Arep takon apa? Ya iki Mbak, nyong kan arep tuku tempe. Ngomong-ngomong tempene uli dimek apa ora? Oh, dimek. Ya uli ngono, tapi aja dibuka. Oh, nek dibuka kenapa sih? Mambu ya? Ya ora kaya gue, Mas. Nek dibuka tempene mbok teles. Ya kan nyong arep tuku. Masa ndeleng sih ta ora uli? Ki, Mas. Nek masalah tempe aja main-main, Mas. Main-main kepriwe, Mbak? Ya aja main-main, Mas. Aja main buka-bukaan nek kurung dituku. Pokoknya ya Mas, nek masalah tempe kudune dituku sit nembe uli diapa-apa kena. Ya pokoknya dituku bae sit Mas tempe nek. Nek wis dituku kan gari karepe ngono diapa-apa kena, dibuka, dilus-lus, dilamut yang ngono karepe. Arep diendus-endus karo diungus-ungus barang yang ngono karepe. Si penting tempene dituku sit Mas. Ya oke. Ya nu tempe apa bae sih? Lah, wong tempe apa bae ya enak Mas lah. Golete tempe apa sih? Oh iya. Sing urip ndi Mbak tempene? Sing urip? Ge ya Mas ya. Nyong selama 5 tahun dodolan tempe, urung ana sing takon tempe urip. Nah, dongane jenengan karo dodol tempe urip, Mbak. Kan men komplit. Tempe urip pelarang lho, Mbak. Badine ku akeh. Apa iya sih, Mas? Ya iya, Mbak. Wi benang beta wis ana. Payu pirajal 80 juta. Gue apa ora cair, Mbak? Seger gue. Oh, sing berita wingi. Lah, sampean wis ora genah ge Mas lah. Bisa ke? Dituku seanane bae ge. Pilih. Ya. Aku kan cuma menyarankan, Mbak. Ora gelem ya ora apa-apa. Sing wis anget ana ora, Mbak? Kuwi lho. Apa sing ora anget sing gratis sing anget? Ning ngene. Ganu tempene dibuntele siapa apa, Mbak? Lah wis ora usah ngomong bae. Sage dipilih lah. Ya, oke. Ye. Iki bae, Mbak. Ya, tempe ya. Ya. Yo, tempe ditunggu. Es hangat nembe gawe ge. Mas, Mbak. Ye, yo, hangat tempe. Deneng suwe temen sih. Wis tenang bae, Bos. Sing penting udi akeh iki. Kowe mau krungu ora sih? Aku ngongkon golek apa? Ya krungu, kon golek tempe, Mbok. Ya tempe, tapi udah tempe gue sing tak maksud. Bocah. Jage lugunen ngapa? Polos temen sih. Ah. Polos. Wong pemain film Jepang be polos karo gitu. Jane sing digolek tempe apa sih? Penasaran nyong. Bodoh walah. Tempe enak banget, buket bakar taker. Apa maning berarti goreng esi anget-anget. Jaluk. Ya aku gak jaluk tulung golet enak. Iya kare. Ya Zon. Loh. Tahun retakon. Ciro. Loh. Tahun retakon be. Duit takon beli pora.
Tahun kita takon bem, kita takon di borak. Borak nek. Tempe apa? Tempe enak apa ora? Tak mata. Sulitong. Tangane goblok ya, tangane goblok. Aku langsung bae iki jero lho iku wae. Cangkeme moni goblok banget lho, Mbak. Tangane sing mateng apa sing mentah? Wis dadi malah guyu. Sok. Lah kene sing gelem-gelem kowe. Lho. Tangane sing mak. Malah mentah patung goblok. Mandeng nang iki kola. Tempe sing mateng apa sing mentah? Kowe tekan ngeri wae. Patung dhek. Tapi mateng. Oke. Serang apa nguyu aku gobel. Tempe sing mateng apa sing mentah? Ora pas goblok. Yo. Yo. Rong, yo dia ta. Lo. Tempe sing mateng apa sing mentah? Nah. Sing mentah apa sing mateng ya? Kok nek mentah ki enak banget. Gimana nih? Sing mateng, sing gede apa sing cilik? Sandek kudu pole sandek. Kok kok. Ya. Ya, nak. Sing ireng apa sing putih? Bareng goblok. Yang sumraimu malah aku gobel. Loh. Pasit, kajeng rumit. Iya, iya, iya. Takon, takon utang. Dumbala. Nyat ora. Nyat ora utang. Loh. Main-main ke priwe, Mbak? Kajeng dunga-dunga kowe ini. Yo tenan kowe. Terus.